Lumantar Mbak Siska Harum.
maksudnya piye? Tegese apa? Ngerasa galak-galak ngono kuwi ora Ora maksudnya berwibawa kok blas. sak rasa-rasa tegese Ya ya kan apa? aku gak tau nyanyi iki. Terus banjur kepiye? Iya, ya maksudnya ki carane rada kleru sithik ya ora apa-apa. Lho ora iso. Loh, lah terus Aku ora roh aku iki apa. Nggih, iki andani. dulurku lanang yo rawuh. Endi? Wah, niki Mas Oscar ugi Kang Oh, Montok. Oscar. masyaallah. Kuwi wakku jenenge Oscar. Oscar kuwi petinju ya Mas ya. Ayo. Oscar Predator. Dilahula ya toh. Berarti predator, pemakan daging. Yudu, kayak jenenge karnivora. Lah nek pemakan kuwi lho sing hewan urip kuwi lho Mas, maksudnya ki karnivora predator ki. Kuwi karnindur kono. Ayo. Nggih, Mas Oscar. Dirampungke monggo. Pun skecakaken Ya. Tresnawan